Wis nggenuki iki engko. Eling ora Mas? Sapa iki? Wong wedok mbranyak bergas iki sapa? Mantili. Sampeyan iki Putri Mandaraka mbiyen sing kagarwa dening Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Banuwati. Garing talem. Bapakmu ning endi? Nika golek kali nika. Bapakmu yen ijen kaya nganti kintir sing getun sapa? Kula no. Awat-awatono. Nggih. Kaline kono, Mas. Hah? Kono. Nah iya, iki Kak tak enggokne rene. Rene. Pitarau. Damel. Dalem. Nggih, dalem. Tuku rokok ning Surabaya. Oh, kon nyingkrih ta? Iya ta, aku ngerti ya karo Sasmita. Ndang nyingkrih, ndang nyingkrih, ndang nyingkrih. Aku gak eruh aku. Gak eruh. Oh, gak eruh aku, yakin ta ora eruh. Bagong. 50.000 winning griya. Emah. Aku ora selawe emah aku. Iki malah luwih akeh. Mboten ora selawe emah. Nyo, endi kowe? Enggak mboten ketingal. Gong. Malah dililing ngaliya. Nggih. Ngidan ora. Dimas Arjuna. Kakang Mbok Banuwati. Tepung gelang kekalangan jagat prasasat kula ubengi ping 17. Anggen kula ngupaya dumateng memani ing jejantung nenggih Kakang Mbok Banuwati. Syukur wis eling kalawan pun Kakang Dimas. Inggih. Sakmangke Baratayuda sampun rampung. Pandhawa unggul Kakang Duryudana sampun seda ateges mboten wonten ingkang ganggu damel sambunging malih katresnan ingkang sawetawis menika pinundhat Kakang Mbok. Mas Ndara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Manuta ndak mbanojong unir pita kang sila pindha Kartika baya mirah baya inten pepujanku wong manis. Cethi cuwiri mantasane para hapsari. Monggo kula bopong lelumban waring katresnan kekosok kang sari-sari Kakang Mbok. Tatanen rasamu wening napa candriyamu? Aku tak kandha ya, Dik.
sejatine yen aku wong wadon lumrah ndok ngungrum tembungmu sing mamet prana kaya mengkono wong wedok endi sing ora rega glah nanging nadyan ing biyen pun Kakang lan Siadi wis nate sambung tresna wiwit saka pawiyatan dasar lungguh wis sak bangku pawiyatan sepisan uga tampisah nganti pawiyatan madya munggah ing paguron dhuwur Siadi lan pun Kakang tansah lelumban asmara birahi nanging wiwit aku jinatu krama Narendra Ngastina Prabu Duryudana sing gedhe pangapuramu Dimas lawanging katresnan wis ndak tutup ora kanggo sapa-sapa kejaba mung sinuwun Ngastina Arjuna mula kang mangkono sing jenenge kasetyan katresnan mono nadyanto pamane kok guru lakine kuwi wis seda aku ora bakal mangkro tumulih ya mung panjenengane sinuwun Prabu Duryudana sing ndak tresnani mula kang mangkono Yayi sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nampa katresnanmu cah bagus kula kinten pangandika paduka menika namung semuci suci mila saking menika yen pancen tulus setya katresnan paduka dumateng Kakang Duryudana buktinipun menapa nyatanipun Prabu Duryudana samangke sampun sida nadyan panjenengane wis seda rina wengi aku tansah puji dikir mantra rahayu ndak ucapake aku ndongaake marang panjenengane muga-muga tansah manggih yuwana lan mapan ana kasuwargan langgeng. Lan aku sumpah prasetya Dimas. Upama ripalungguhan iki sinuwun Prabu Duryudana isih sugeng. Lan ora suwe maneh bakal ngambah ana ing alam pati. Aku kepengin mati bareng karo Ratu Ngastina. Mandang kaya sundul ing tawang sumpah prasetyane Dewi Banwati ingkang lega lila pecah sesarengan kaliyan sang guru laki nenggih Prabu Duryudana ora kaya ingkang mapan wonten telenging wana nenggih bangkene sang Duryudana ingkang masih sekarat dupi midhanget sumpahi sang Banwati nglokor metu siyunge ana Prabu angin kenceng bandang nrajang sang Banwati dinarik mlebet wonten ing tutuke sang Duryudana mancing dadi sawiji Kakang Mbok Banwati tobat, tobat. Loh! Loh! Roar!
Urip dumawur mangawur-awur-wurahan Pengarane ngajurit gong maguru kongso Tetek kaya butula ing setan mimbo menungso ana buta murang tata wani nyedhet Kakang Mbok Banowati Ripalungguhan iki manjing ana anggamu janji ora gelem balekake Ripalungguhan iki pati ana tangane Janaka melek ompripatmu jerengen gobokmu apa sing duwe hak wewenang tumraping Banowati widapurmu atekno iki bangkene kakangmu Ratu Ngastina mbiyen Duryudana apa kaya ngono kuwi sing jenenge jiwa satriya? Apa sing kaya ngono kuwi sing jeneng Janaka sinebut lananging jagat lancuring Madyapada sing senengane mbedang bojone liyan. Mula kang mangkono Ripalungguhan iki cetha igla tanpa warana. Dapurmu disunggi-sunggi karo wong sak jagat merga kabeh do ketutupan saka kebagusamu yen pancen aku arep kok pateni Patenana tinimbang nyawang rusak ing jagat sing kaya mengkene. Jare Pandhawa ki utama, Pandhawa ki satriya sing becik nanging glijahan Petanana lelakonmu. Apa ana tinane satriya apik kok tega mateni karo mbahe dhewe Pendhita Talkandra ya kuwi Bisma. Apa Pandhawa ki wong becik teguh tegel tega mentala mateni karo gurune dhewe ya kuwi Resi Durna. Tegel mateni karo Narpati Ngawangga sing tunggal ibu beta bapak. Ha iki maragake nalaren sing utama iki sapa? Kurawa apa Pandhawa? Cethane kowe iki satriya hambek nista sing kekudung Dharma. Takala narapa Kresna tan tulus anyakra ring Resiwara cah Nawisuta Arjuna tek ndoprok ning ngarepe buta iki ngopo? Kakang Prabu Ndwarawati piye Di? Kados leres ing dados pangucapipun yaksa menika. Pandhawa menika satriya ingkang tega sarta tega dumateng sedanipun para pepundhit. Kula rumaos wirang anggadhahi patrap ingkang kados mekaten menika Koko Prabu. Janaka. Mosok kowe ora apal? Adate wong ki yen wis sekarat mesti ninggal tembung pangiwa-iwa. Kanggo ngegira rasamu men gogloh sing dadi nalarmu. Kejaba saka kuwi.
Duryudana ki mau lak rumangsa bener, rumangsa becik, titenana. Menungsa kuwi yen wis kepanjingane iblis. Menungsa kuwi yen wis kepanjingane iblis, adate ya sok semuci suci ngono kuwi. Kondur, putumu njaluk jeneng. Sipate para manungsa kamote kayon punika macan Pantang kutha jago merak kabeh mau mapan jroning manungsa macan galak lan pengruku katek nyakur jago jalungan demen mamerke larik kabeh mau mapan jroning manungsa omah kang dijaga buta buta padha manggul gata jangka ingkang wis ketiban tutup ora bisa ngayuh urip sampurna kayon wis asung palupi ngarep asri mburi geni ento edan bondo mujo murku bondo swarga akhir batin neraka sarada pawana teng ranu Pembawiknam
Pangeran. Aku sembodra nganti cumengklungen. Anggonku ngenteni rawuhmu. Putumu lanang anak swargi Abimanyu kelawan Utari. Rina wengi mung nangis ngayang-ayang merga ngenteni mbae. Anakku nggir Janaka Maragage jabang bayi sing dibopong dening Sembadra kuwi putumu enggal paringana nama. Inggih. Kanjeng Ibu nyuwun pangestu, Koko Prabu Kalimataya nyuwun pangestu. Koko Prabu Ndrawati Kakang Mas Werkudara nyuwun panjurung. Ripalungguhan samangke kula nedya paring senjata nama dhumateng jabang bayi menika. Mugi sineksen jagat saisinipun putu kula jalu menika kula paringi tetenger Raden Parikesit inggih Raden Paripurnomo. Geger gura mawalian gugur agraning arga. Agra tegese pucuk, geter pater horeg jagat Ngastina dupisang danan jaya. Wus paring senjata nama dhumateng ingkang wayah kanthi tetenger Raden Parikesit ya Paripurnomo. Ora kaya Sang Swatama Kartomanunggal krida tingkik negari Ngastina. Swatama, yen pancen wis gembleng tekadmu, kenceng gegayuhamu, kepingin mbabat para Pandhawa sing tetek rasamu, yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Njur caramu tengah wengi iki anggenmu bakal budidaya patine para Pandhawa. Kepiye? Aja nganti bapakmu Drona Pendhita Linu 4, Pendhita Linuwih, anak-anak tikus. Kula aturi kendel. Raden Kartomarma kula aturi kendel. Mang Presani Junda Manik kula lepasaken bumi jemblong satemah bisa nrabas dumugi kedaton negari Ngastina. Kula dherekaken nglandhak Bantala jedul wonten ing kedaton. Ora kobong jemblong kurone.
Tama. Elok tenan. Apa pusakamu? Paringanipun Kanjeng Ibu Wilutama naminipun Cundamani utawi Cundamanik. Kok tibake bumi njur njemblong gawe terowongan yen ra kleru aku karo kowe iki jedul ana ing kedaton negara Ngastina. Bener? Nggih, leres Raden. Ning ing atase tengah wengi kaya ngene dian kok isih kencar-kencar. Isih akeh wong do nyebawa gumarenggeng suarane kok do melek kabeh. Yen kahanane kaya ngene mokal aku karo kowe bisa mateni para Pandhawa. Praturi pinalak ingkang prayogi kula badhe namakaken sirep wewe putih Begananda. Son matek aji pameling wewe putih Begananda kang ketaman temah sari mung ingsun kang datan nendra awit kersane dewa njawi lebeting puragung sadaya pansami nendra Wis entuk urung kertune? Apa ta, Gang? Lah apa ta nggih cegal lek. Lagi jagong bayi ta. Mergo syukuran ndara sapa kuwi mau? Parinjerit. Pari Kesit. Ayo Pari Kesit wis diparingi nama karo Ndara Janaka. Iki do lelekan ta? Ayo. Samgeng 41. Astagfirullahaladzim. Aku karo kowe nyambut gawe dinteni anak bojo ben ngenteni saintuke. Entuk syukur ra aja entuk ngamuk. Wis ta? 1000 2000 nggih hiburan, Truk. Nang kedaton ya suwung kaya ngene mau ramene ra ukur, bareng yahane kok sepi nyenyet kaya ngene iki. Ha iya to, tek kaya hawane iki beda karo sing wis-wis. Hah? Hawane kok beda karo sing wis-wis. Angin iki nyampluk ning mripat kok iso pedes ngono lho. Ha iya to. Lek alasanmu padine ra gelem tak kanthi sesukan to kowe. Gawe wedang apa piye, Kang? Napa? Gawe wedang. Alah, sing roh komplonge kowe kok malah aku kon gawe wedang. Lah apal ta pawone? Jujurne awak, Gong. Allah, arep micek kan jujurne awak alasanmu. Truk, lah kancaku melek sapa ngono kowe? Gething aku lek ndisiki ngono kuwi. Ngantuk ya, Truk? Truk, ngantuk ya? Ya genah merem no takoki lho. Wis. Ya wis ora peduli. Turu siji turu kabeh, mbuh lene apa-apa ora tanggung jawab. Wah, entutmu iso ngepir ngono. Wah, ambune emping. Aja omong ya, mumpung enek wektu nggih turu ya nggih turu.
Jane wis do ora enek suarane kari wong loro iki. Enggak anyik ora leren. Ning ya sepira kekuatanmu nampa wewe putih Begananda. Ora wurung turu kepati. Ngarep mateni kowe entuk-entukane apa? Ning wis kowe turu nah wis bejo. Wah, dudu karepe dhewe. Murang cocok ana maling mlebu ana kejaton. Wah, nglindur to iki Kyai. Nglindur kok ngeget-ngegeti kok. Nono, Wah, ijik. ora ana wanita ing donya sing tak tresnani. Kejaba mong kowe ning rum. Purbaning rum. Ngomong apa? Lho. Wapok jegur juglangan. Swatama sing Mas Padha, aja mati kepegat ing kaprayitnan. Gadalah. Ora bakal slewah sing dadi panyawangku. Iki bocah Pancala sing jenenge Trusna Jumena. Bapakku mbiyen sing mateni dapurmu kok nggih bal-balan sirahe. Tripalungguhan iki kowe konangan anake lanang diemput. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati, terke ning Yomani. Anak Puntadewa sing jenenge Pancawala. Iki engko Ratu Ngastina sing jenenge Kalimataya bakal gugluk le nangis merga tinggal mati karo anake lanang sing jenenge Pancawala. Yen wis kendho Ratu Ngastina si Puntadewa wis nglokro pikire Pandhawa kanthi ngenteni rubuhe. Beleh kulumu.
sing kondange mbrebeki jagat. Putu Janaka anak Abimanyu sing jenenge Parikesit. Ing atase bayi si abang wis dikudang-kudang dadi ratu negara Ngastina. Tangeh wis dadi ratu yen Swatama sik meger-meger. Are palungguhan iki men mbahmu do ngengleng. Pateni nadyan to kowe bayi si abang nanging ketut-ketut merga keluputane mbahmu Pandhawa. Mapan ing pagedhonganing jabang bayi nenggih Sang Parikesit. Sang Swatama ciptaning driya arsa mungkasi dumateng jabang bayi Parikesit radak. Sang Parikesit ingkang wus tinenggan pusakane ingkang eyang Raden Janaka nenggih keris Kyai Pulanggeni. Sang Parikesit mulat menteleng mripate Sang Swatama ora jrih parandening guyu lakak-lakak kaya dililing. Umroncale suku nendang Pulanggeni mencelat ngenani jantunge Sang Swatama dadi lan batine. Siap. Wek. Perkudara, ana maling. Sena. Dan kedrawasan nih. Sapa malinge Werkudara? Ora pangkling trubusaning satru. Jikalane mungsuh. Sing mati ana pagedhongane bayi kemau cetha lamun Swatama. Iki Kartomarma. Sing mateni sapa? Tak pateni. Liyane Kartomarma sing ndok pateni sapa? Aku mung mateni Kartomarma. Kosek sing mati ana tanganmu ora mung Kartomarma nanging klebu bojo Janaka sing jenenge Srikandi. Aku ora ketemu Srikandi. Iya ora ketemu ning kowe rumangsa nabrak lawang apa ora? Nabrak lawang rubuh. Aku ngoyak Kartomarma. Lah, lawang rubuh kuwi mau ngebruki Srikandi sing lagi turu semende ana lawang kuwi mau dadi lan patine. Mosok wayang matine kebrukan lawang. Lho.
Ora perkara ngono kuwi sing jenenge Pestipati kuwi ora kena dilincati kok. Ya kuwi lho keagungane Gusti sing nyipta jagat. Nadyan to wong pinter kaya ngapa, setya kaya ngapa, nanging yen teka titi janji menungso ora bakal bisa nglincati garis sing pasti. Aja kok Sri Kandi pun kakang wae sing titis Wisnu. Sok patiku ki malah saya sepele. Pati musuk piye? Yen pengen ngerti patiku taun ngarep aku undangen rene meneh. Moh. Dikandani kok. Pancen ya kudu nganggo rabuk, nganggo pangorbanan sing kaya ngene. Mula kang mangkono Nadyanto ki rampung perkarane ning aja nganti pegat ing kaprayitnan lan kawaspadan. Mergo iki mengko ngibarate wong mlaku ora saya cedhak ning saya adoh, wong gegawa ngibarate ora saya enteng nanging malah saya abot. Ratri gumurung mangrempak ing madya. Magrireh ronanggana gawe gelar ayo mundur sawetara nyuwun marang purbane Gusti ingkang Maha Nasa muga-muga keluarga Ngastina kalis ing bebaya Sena. Samara pamoreng suksma sinuksma ya winahya ing asapi
Sinimpen tlenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut Dah Hyang Swela kowe anak Swatama. Dursa Subala kowe anak Dursasana, aku Kertiwindu anak Patih Sengkuni biyen. Nggih. Lantaran kaca paesan sing ndak watek bisa nuwuhake gambar-gambar sejarah jaman biyen magepokan kelawan patine wong tuamu kabeh. Dados tiyang sepuh kula niki wau seda amargi ketaman keris Pulanggeni. Iya. Parikesit jabang bayi mbiyen sing nendhang Pulanggeni andadekake patine wong tuamu si Swatama. Glebet yang sepuh kula Swargi Dursasana dipun jambak rambutipun kalian Werkudara. Dipun kokop darahipun kalian Bratasena. Iya, kowe miris ora? Miris. Ha iya. Kuwi urung patine bapakku sing dionceki nganti kaya gedang. Mula jinejer dadi tedak turun lan anak kudu bisa nyuwargake wong tuwa, dalane ya kuwi. Wong tuamu iso ngrasake kamulyan ana ing kasuwargan lamun ta weruh anak-anake bisa males sastra wirang, males pati marang sapa wae sing dadi lantaran sedane. Nanging yen gepuk sarana peperangan Ripalungguhan iki tangeh kelakone merga Ngastina lan para Pandhawa Ripalungguhan iki santosa lair batine. Kowe ngerti apa sebabe kok wong Ngastina mligine para Pandhawa kuwi santosa? Menapa paman? Merga nggunakake gaman sing diarani gaman kerukunan. Mungguing para Pandhawa ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman kerukunan. Kula kang mangkono iki mengko Pandhawa iso rubuh lamun ta kerukunane iki mengko dipecah. Lajeng caranipun kados pundi? Ripalungguhan iki ora ana sing tak incim, ora ana sing tak incer kejaba Narendra saka negara Pancala, putu Puntadewa anak Pancawala sing jenenge Pancakusuma. Manut pitung, kudune Pancakusuma sing dadi ratu Ngastina merga putu Puntadewa. Tak kilenane kupinge, tak gawene rusak nalare supaya gelem ngamuk wani karo wong Ngastina. Kuwi kewajibanku dene jejibamu golek ana. Golek ana menungsa sing jenenge Parikesit ketemu tugelen gulune. Tindake ngesakaken dawuh paman.
Madya Ratriwus kamantian Anto